الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ta'lam ana ta wis ora ngaweruhi sapa sira annat ta'arrufa ing sak temene makrifat leres niku nggih iku huwa utai Allah iku muriduhu zat kang nekake ing ta'arruf alaika ing atase sira ai muhassiluhu tegese zat kang ngasilake ta'arruf laka maring sira bitori kita fadhuli kelawan dalan paring kenugrahan wal a'malu ta pro amal iku anta utawi sira iku muhdiha wong kang ngaturi hadiah ing amal ilahi maring Allah wa ainalan iku ing dalem endi nggon ma utai barang tuhdihi kang aweh kang ngaturi hadiah sira ing ma ilahi maring Allah mimma saking barang wa kang uti Allah iku muriduhu dat kang nekake ing ma alaika ing atase sira fa inna hadiyatal abidi mongko sak temene hadiahe pira-pira kawula wa ing kana lan senajan ana apa hadiah ana iku jalilatan agung akeh iya hadiah iku haqiratun ino bin nisbati kelawan dinisbatno ila hadiyati sayyidi maring hadiah Gusti wa ing kana lan senajan ana apa hadiyati sayyid iku qalilatan sithik ala anna hadiyatal abdi ngatasi sak temene hadiah kawula huna ana ing dalem kene iku naf'uha utai manfaate hadiah iku aidun bali alaihi ing atase abet la ala sayyidi ora ing atase Gusti wa hasilu ma dzukira utai hasile barang kang den tutur apa ma iku anna qalilal amali sak temene kidike amal ma'al ma'rifati sarta ma'rifat iku khairun luwih bagus mingkathiril amali tinimbang sangka akeh ngamal biduniha kelawan tanpa ma'rifat wa idza hasala mongko indal nalikane wis hasil lisaliki kedhe wong kang suluk ngambah dalan tumuju maring Allah apa ba'dul ma'rifati setengah ma'rifat yang bagi sayuk jolau kedhe salik apa ayu wajih yen to ngadepake sapa salik qalbahu ing atine salik ila hadrati maulahu maring keharibaane bendarane salik liyazidahu supaya nambahi sapa maulahu ing salik mim ma'rifati saking ma'rifate maulah sing diparingke ning salik wa qurbilan parke maulah wa yahtamalan yen to migateake sapa salik bidzalika kelan mengkono-kono ayu wajiha aktsara kelawan luwih akeh minih timamihi tinimbang sangka oleh migateake salik bil a'malil zahirah walihadalan krana iki tamma kanat ana apa amalul arifina pira-pira ngamale pira-pira wong kang makrifat adz-dzahiratu kang zahir ana iku qalilatan sithik fi awakhiri amrihim ing dalam pira-pira akhire perkarane arifin wa mazalulan ora kingsir-kingsir arifin iku yahnuna condong sapa arifin ilal bidayati maring kawitan lima krana barang fiha kang tetep ing dalam bidayah mingkasratil anwari nyatane akeh pira-pira nur bisa babi kasratil a'mali kelan sebab akeh pira-pira ngamal Sumakala nuli dawuh sapa Mbah Kyai Musonep tanawwa'at dadi werna-werna dadi macem-macem apa ajnasul a'mali pira-pira jinise pira-pira ngamal
alal alim amal amilina ing atase pira-pira kang ngamal litanawu iwaridatil ahwali krana werna-wernane pira-pira perkara kang tumiba kang nekakake marang pira-pira tingkah niku maknane enten loro mangke tak jupuk siji mawon krana werna-wernane pira-pira perkara kang tumeka kang nuwuhake pira-pira tingkah atau perkara kang nekakake marang pira-pira tingkah sami ayil waridati tegese pira-pira perkara kang tumeka nang ati tentune allati tuntiju kang ngetokake apa waridat ahwalan ing pira-pira tingkah qaimatan kang jumeneng bikulo bihim klan pira-pira atine amilin taktaldi kang natrapi apa ahwal mailahum ing condonge amilin ilatil kal amali maring mengkono pira-pira ngamal awaridatin atau pira-pira warid ya kang utai waridat iku al ahwalu pira-pira ahwal wa innal warida krana sak temene warid iku qad yusamma terkadang diarani apa warid halan ing aran hal kama kaya keterangan saya tikang bakal teka apa ma yakni ngersakake sapa Mbah Kiai Musonep anna ba'dal muridina ing setengah pira-pira murid tajidu niku nemu sapa sira ing muridin ba'dul muridin mustahilan alih wong kang ketungkul bis sholati kelawan salat wa ba'dahum lan ing setengah muridin bis syami kelawan poso wa hakadalan hale eling-eling kaya mengkono sak banjure wa dalika utai mengkono tajiduhu mustaghilan ila akhirih iku waridun warid ilahiyun kang bangsa pangeran iktadha kang natrapi apa warid maila hadza ing condonge iki wong ila kadza maring amal mengkene wa hadalan iki wong abet ila kadza maring amal mengkene wayam bagilan sayuk jeli kuli ahadin kuti saben-saben wong siji apa ayak malayen to ngamal kullu ahad bimuqtadha mailihi kelawan patrapane condonge kullu ahad al-madhkuri kang den tutur ilam yakun lamun ora ana sapa kullu ahad ora niku tahta tarbiyati syekhin tetep ing dalam ngisor-ngisore pemulasarane guru syekh wa illa lamun ora lam yakun alias ning di bawah pemulasarane syekh pala yastaghil mongko aja ketungkul sapa kullu ahad bisyai'in lan suwiji-wiji illa bi idnihi angin kelawan idini syekh wa iradatihi lan kersane syekh wa hasilu dzalika utai hasile mengkono-mengkono makalah hikmah iku anna tanawu al aurati sak temene dadi werna-wernane pira-pira wirid fi hakil muridin ing dalam hake pira-pira wong kang padha ngarepake wusul as-sadiqina kang pira-pira temen iku nasiun cukul metu antanawu ilwaridati saking werna-wernane pira-pira perkara kang tumeka ala kulubi mengatasi pira-pira atine muridin payam bagi mongko sayuk joli kuli murid apa ayak mala yen to ngamal sapa kullu murid bimuqtadha waridi lan patrapane warite kuli murid bisyartil mutaqaddim kelawan syarat kang dingin wala ya'mala lan yen ora ngamal sapa kullu murid bimuqtadha waridi ghairihi lan patrapane warite liyane kulli murid wala ya'taridu lan yen ora ngalang-ngalangi sapa murid ala dzalikal ghair ing atase mengkono-kono liya fi adam istighalihi ing dalam ora anane ketungkule ghail bima klan barang istaghala kang ketungkul bi kelawan ma sapa huwa murid. Summa qala nuli dawuh sapa Mbah Kiai al a'malu dzahirate propro ngamal kang zahir iku swarun pira-pira rupa jenggereng qaimatun kang jumeneng jejeg aikal askhasi tegese kaya pira-pira jenggereng allati laisa kang ora ana iku fiya tetep ing dalem askhas apa arwahun pira-pira ruh wala naf'a mengkorano manfaat iku maujud biya kelawan ashas wa arwah wa utai pira-pira ruwe amal allati kang biya kang iku tetep kelawan arwah hayatuha utawi uripe amal wa naf'uha lan manfaate amal sama rujuke ashas sami mawon dateng contone
iku wujudu sirril ikhlasi wujudi sir ikhlas ai sirrin tegese sir huwa kang utai sir atau surun huwa kang utai sir iku al ikhlasu ikhlas fiha ing dalam amal wal ikhlasu ta ikhlas iku yahtalifu beda-beda apa ikhlas bi ikhtilafin nasi kan beda-bedane menungso fa ikhlasul ubadi mongko ta ikhlase pira-pira kawula iku salamatu a'malihim salamete pira-pira ngamale ubat minar riya'il jali sangka riya kang pertela wal khafi lan kang samar wa kulli malan saking saben-saben barang fi kang iku tetep ing dalem mahadun utai bagian li nafsi kedue nafsu pala ya'maluna mengko ora padha ngamal sapa ubat ora padha ngamal al amala ing amal lil illa lillah angin krana Allah taala talaban krana murih lit sawabi maring ganjaran wahroban lan krana mlayu minal iqabi saking siksa ma'an nisbatil amali sarta nisbatake amal ilahi maring obat wal i'timadi lan tetanggenan ali ngatasé amal fi tahsili ma ing dalem ngasilake barang dukira kang ditutur apa ma wa ikhlasul muhibbina uta ikhlase pira-pira kang padha demen marang Allah wa ya ikhlas ikwal amalu amal lillahi krana Allah ijlalan krana ngagungake wa ta'ziman lan tegese ngagungake li annahu ta'ala krana sak temen Allah taala iku ahlun ahli lidzalika maring mengkono-mengkono ijlal lan ta'zim lali kosti sawabin ora krana nejo ganjaran wala harabin lan ora mlayu min iqabin saking siksa walidalan krana iki ikhlasul muhibbin qalat dawuh sapa Rabi'atul Adawiyatu Nyai Rabi'ah Al-Adawiyah ma'abattuka mboten nyembah kula ing panjenengan Gusti khaufan krana wedi minarika saking neraka ira wala tama'an lan ora krana kepengin kemecer fi jannatika ing dalam swarga ira panasabat mengko nisbatake sapa Nyai Rabi'ah al ibadata ing ibadah ilaiha maring Nyai Rabi'ah dhewe wa ikhlasul arifin uta ikhlase pira-pira kang marifat iku syuhuduhum oleh ningali arifin ing firadal haqi ing dhewe ne zat kang hak bitahrikihim lan ngobahake arifin wa taskinihim lan ngantengake arifin menengake min ghairi ayyarau saking tanpa yen to ningali sapa arifin li anfusihim maring awak dhewe arifin fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tahrik haulan ing reka daya wala kuwatan lan ora kekuatan wala ya'maluna mengko ora padha ngamal sapa arifin al amala ing amal illa billahi angin kelawan Allah la bi khaulihim ora kelawan reka dayane arifin wala kuwatihim lan ora kuwate arifin wa hadza utawi iki ikhlasul arifin iku arfa'ul luweh unggul mimma tinimbang sangka ikhlas qablahu kang tumiba sadurunge hadza sumadakara semanten yen Bismillahirrahmanirrahim alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika niki sangat erat kaitane kalian makalah wingi bahkan sambungane idza fatahalaka wijhatun minat ta'arruf fala tubali ma'aha angqalla amaluk kalau Allah itu sudah membukakan arah atau celah makrifat pada panjenengan maka tidak usah pedulikan sedikit amal yang kau lakukan karena amal yang sedikit disertai dengan makrifat itu nilainya lebih banyak daripada amal yang banyak tapi tidak ada makrifat. Tentu kalau amal itu semakin banyak dan semakin menambah makrifat itu yang paling bagus.
Dados salik niku ketika meniti jalan menuju kepada Allah harus memperbanyak amal-amal agar bisa menempuh lika-likunya nafsu, bisa menempuh sulitnya tahapan-tahapan melawan nafsu niki, agar juga bisa sampai kepada hadratir Rabb, kepada keharibaan Allah. Ini harus dilakukan oleh salik untuk menyampaikan nafsu. Sebab kalau kita tidak banyak amal, nanti nafsu selalu terus akan mendekati kita, akan mepet kepada kita, memancing-mancing kita. Tapi kalau waktu hati kita isi dengan amal, nafsu itu akan tersisihkan. Harapan kita seperti itu. Tetapi ketika panjenengan sudah terlalu banyak amal dan lama sekali, muncul rasa males. Niku menungso nih, niku menungso, ora usah diingkari. Nyusul rasa males, kadang-kadang niku jenengan jatuh sakit, panjenengan merasa prihatin, merasa susah. Kemudian nafsu akan menggoda kita, tinggal wae lah, tinggal bae babar blas, tinggal bae amal-amal iku. Nah, nafsu akan bicara begitu. Tetapi ketika jenengan sudah merasakan bahwa jenengan itu makrifat kepada Allah, oke, tinggal tidak apa-apa amal-amal itu. Karena amal yang sedikit dengan penuh pengertian, penuh makrifat, niku lebih baik daripada amal yang banyak tapi kosong hati dari makrifat niki. Nah, kadang-kadang kita tinggalkan amal karena kita sedang sakit, tidak usah dipaksakan. Asal sampean sadar bahwa sakit ini yang membuat Allah. Sakit ini didatangkan kepada saya untuk memberikan peringatan, untuk mengingatkan kepada saya, ya Allah Gusti, mudah-mudahan saya diberi kesabaran, iman di dalam rangka saya menerima musibah ini. Pun jenengan ndak usah banyak wirid-wirid, jenengan ndak usah ya berupaya susah payah melakukan salat ke masjid wong sedang sakit, ndak usah, di rumah saja. Dan ketahui bahwa sakitmu itu yang mendatangkan Allah. Disinilah sisi makrifat kamu. Kamu paham, kamu tahu bahwa ini yang mendatangkan Gusti Allah. Ini lebih baik. Misalnya lagi kita sedang berusaha, kita matur pada Allah, kalau usaha kami berhasil, kami akan sedekahkan uang saya sekian persen keberhasilan itu Gusti. Keri-keri bangkrut, sampean tidak bisa sedekah sedikit pun. Tetapi ketika itu sampean sadar bahwa kegagalan saya itu juga karena kehendak Allah, itu lebih baik daripada sampean memberi berjuta-juta tapi hati tanpa ada makrifat. Nah, seperti itu. Ya nget saeniki lah. Saeniki wong-wong sing wis do daftar haji wingi niku ora iso mangkat haji yo. Do mboten saged mangkat haji. Tapi ketika dia sadar bahwa Gusti, semua adalah kehendak-Mu. Saya bisa haji, tidak bisa haji itu kehendak-Mu. Dan kamu turunkan bencana berupa corona, ini juga kehendak-Mu. Saya taslim, saya menerima betul Gusti. Tidak akan pernah saya protes dengan apa yang telah kamu lakukan. Sampeyan mangkat haji maksa-maksa kalian ning omah, enak ning omah. Ganjarane akeh ning omah. Niki nek salah paham iso dadi perkara lho niki. Salah paham mboten sangan. Mboten to nggih? Mboten. Nggih, insyaallah begitu. Mulane ada
niatul mar'i khairum min amali. Ya, ada kata seperti itu. Sampean ora kuat poso, misalnya ora kuat poso karena sedang sakit, pun mboten poso mawon, karena memang syariat memperbolehkan. Tapi dengan kesadaran bahwa saya sakit ini Allah yang memberikan, Allah yang menurunkan sakit kepada saya. Andai saya waras, saya pasti akan melakukan puasa. Sampean kelingan Sayyidina Umar itu pernah punya gagasan seperti ini ketika melihat sebuah gunung yang besar, kondisi umat Islam sedang dalam keadaan krisis. Ya Allah Gusti, andaikan gunung itu menjadi emas milik saya, akan saya bagikan semuanya kepada orang-orang fakir miskin. Niku Sayyidina Umar wis diganjar kaya ganjarane sedekah gunung. Daripada wis sedekah emas tapi ora ngerti ngalor ngidule. Apa meneh kok disertai nganggo pamer titik, gak ada apa-apanya. Nah, sepergambarannya seperti itu. Terus Mbah Kiai ngendikaaken ten mriki niki, pilih Allah membukakan pintu makrifat, itu menunjukkan bahwa Allah itu menghendaki supaya kamu itu menjadi orang yang makrifat, supaya kamu itu kenal kepada Allah, atau Allah memperkenalkan diri kepada kamu dengan fadl dan mendekatkan kamu dengan sifat-sifat dan asma-asmone. Semuanya itu tentu lebih besar daripada amal az-zahirah yang kosong, yang tidak ada nilai makrifat, tidak ada nilai keikhlasan. Mula enten dawuh tafakkur sa'atin khairum min ibadati sanatin. Berpikir sejenak menemukan Allah, makrifat kepada Allah itu lebih bagus daripada ibadah 1 tahun. Jadi betapa besar nilainya pengertian di dalam kita ibadah, di dalam kesadaran di dalam kita ibadah. Mula saya berkali-kali mengatakan lebih baik kita upayakan kualitas ibadah itu daripada jumlahnya, daripada kuantitasnya. Nek guru kula tau mbedhaki ngaji ngeten iki dibedhaki muridé jiji ngeten Mbah Kiai Asy'ari. Ayo nang tak bedhaki maca Fatihah pisan ambek maca Fatihah ping 100, katam Quran sisan, tapi ijek apik maca Fatihah pisan. Ayo apa sebabe? Ya, waktu niku tasih dereng dong bingung santri-santri. Tak kandhani nang yo Mbah Kiai. Maca Fatihah pisan tapi dingerteni maknane. Apa artine iya kana na'budu wa iya kana nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Dibaca pelan-pelan tertil. Timbangane ku maca bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Mburu katam tok, ora ngerti. Niku apik Fatihah pisan. Niku Mbah Kiai kula sing ngomong kados ngoten. Kira-kira sampean setuju sebab keterangan niku wau ngaten. Amal yang banyak dibandingkan dengan amal sedikit tapi di sana ada makrifat, itu lebih baik amal dikit dengan makrifat itu. Bahkan di sini sampean baca sendiri qalilul a'mal ma'al ma'rifah ini khairun min katsiril amal biduniha. Sedikit amal tanpa makrifat itu lebih baik daripada banyak amal tanpa makrifat itu. Awalam ta'lam anna ta'arrufa huwa muridu alaika. Apakah kamu tidak ngerti bahwa makrifat itu yang mendatangkan Allah, didatangkan kepada kita. Artinya makrifat itu semata-mata pemberian Allah. Sedangkan amal itu adalah sesuatu yang kita hadiahkan kepada Allah. Ini Gusti saya sembayang, ini Gusti saya sedekah, ini Gusti saya puasa, monggo jenengan tampi, mugi-mugi jenengan tampi. Niku sampean sing aweh nek amal niku. Tapi nek makrifat Gusti Allah niku sing paring.
berharga mana pemberian Allah dan pemberianmu kepada Allah? Ya tentu pemberian Allah, walaupun bentuknya, wujudnya, kelihatannya sedikit. Kita memberi sesuatu kepada orang yang kaya, orang penguasa. Ini senajan jumlahnya akeh, niku nilainya kecil. Sampan aweh konglomerat mobil pamane, mobil Jazz atau mobil Mercy, alah nggonku wis pirang-pirang. Tapi nek sampean dikei karo penguasa sithik wae, karo raja sampean sithik wae, betapa besarnya nilai harga itu. Sama ketika kita beramal itu berarti kita memberi hadiah kepada Allah. Salat kita sampaikan kepada Allah, puasa kita sampaikan. Tapi kalau makrifat itu Allah yang memberi kepada kita, maka lebih hebat makrifatnya daripada amal salat kita yang kita berikan kepada Allah. Masalahnya seperti itu. Mila nggih, zaman biyen niku tiang-tiang ingkang ahli makrifat pada akhir perjalanan ibadahnya niku justru lebih sedikit. Sadurunge makrifat yang mbak niku bengi salat terus baca Quran terus awan nggih zikir salat macam-macam. Begitu dia sudah makrifat niku malah ngamali malah sithik. Malah ngamali sithik, malah didamel santai-santai. Karena nggih niku wau, persoalannya nggih niku wau. Asalkan niki aja direkayasa lan aja diaku-aku. Napa kowe ra melu traweh, ra melu poso? Aku wis makrifat karo pangeran. Saniki dadi sulaya ngoten niku sakniki niki. Padahal makrifate gobral gabrul nggih. Kita harus tekuni dulu persoalan ini, harus kita cermati rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanawwa'at ajnasul a'mal litanawwu'i waridatil ahwal. Allah membuat jenisnya amal itu berbeda-beda, banyak sekali. Jenis-jenis amal itu menjadi beraneka ragam, bermacam-macam. Karena apa? Karena waridatul ahwal, apa yang ada di dalam hati kita, keinginan yang ada di dalam hati kita untuk beramal itu juga beraneka ragam, tidak sama. Amal ini kan enten salat, enten poso, enten haji, enten umroh, macam-macam, enten zikir, sabenunggalane macam-macam. Napa kok digawe macam-macam dening Allah Subhanahu wa taala? Karena beraneka ragamnya warid, sesuatu yang ada yang mempengaruhi hati kita, yang mempengaruhi spiritual kita di dalam hati niku nggih berbeda-beda. Orang niku kadang-kadang ngibadah nganggo salat gak nyambung, sulit nyambung. Tapi kalau ibadahnya itu dengan puasa baru nyambung. Kadang-kadang orang ibadah dengan puasa tidak nyambung, dengan salat nyambung. Orang itu zuhud, senenge ra karuan. Ada orang itu qanaah, senenge ra karuan. Nah, niku perbedaan-perbedaan niku sesuai dengan warid, sesuatu yang datang yang mempengaruhi hati kita. Semuanya itu baik. Bahkan Mbah Kiai mengatakan, jika kamu beramal, sesuaikanlah dengan keinginanmu, mana yang sekiranya kamu itu mantep, mana yang sekiranya sampean niku seneng begitu. Seneng amal dengan ikhlas tentunya. Nanti mboten-mboten badhe pertentangan kalian makalah yang akan datang tidak. Sama nih delok wali niku rumah sampean sami. Mboten sami. Enten sing wali niku manggone teng masjid salat terus enten. Ben memang waridatnya kayak begitu. Apa yang mempengaruhi hatinya seperti
itu. Allah menyediakan, Allah melayani. Sing penting pengabdianmu kepada Allah dengan cara bentuk apapun silahkan. Nah kata sing ngaten niku. Ana wong sing senenge niku sedekah. Rasane niku mantep sedekah karena dawuh ulama nek sedekah iku mangke satu amal yang tidak perlu ada seleksi dari Allah. Amal-amal yang lain, sholat dan lain sebagainya, kalau kita lakukan diseleksi dulu oleh malaikat amal iki ana campurane ora. Tapi kalau sedekah asal tidak ada riya niku langsung ditompo oleh Allah. Menolong langsung ditompo oleh Allah. Dia hatinya tertarik dengan itu sehingga senengane sedekah. Jamaah ora patiya sregep. Poso Senin Kemis ora patiya sregep. Yo ben. Ana wong sing seneng posone Senin Kemis terus. Senin Kemis aktif. Niku biasane posone wong wedok-wedok. Ngiras-ngiris diet niku biasane. Iya ya biar. Karena warid yang ada dalam hati itu puasa. Mila wakno sesuai kalian warid yang datang kalian keinginan yang ada. Berbeda-bedanya jalan itu tidak berarti berbeda-bedanya maksud. Maksud bisa satu tapi jalannya berbeda-beda. Jangan lantas kita mengingkari orang wong kok ora tahu ndres Quran misalnya. Karena sampean ndres Quran terus senengane ndres Quran. Sementara teman jenengan mboten seneng ndres Quran. Tapi senenge poso Senin Kemis. Biarkan sampean enggak usah moyoi. Wong waridnya dia seperti itu. Sama ndak usah maksakan, aku senengin ndres Quran tak paksane aku tak poso Senin Kemis ora usah. Malah rada digawean iki malah. Malah sampean posone malah ngenteni buka terus ora kelingan ikhlase. Nah seperti itu, biarkan teman kita yang istigholnya tolabul ilmi senenge ngaji terus. Rasa dilokno wong ngaji terus kapan ngamali sementara sampean senengane ngamal terus. Rasa lok-lokan kados ngoten. Sebab semua itu muncul berdasarkan warid sampean. Sampean kira-kira nggih ngoten kok. Sampean ngoten tak kira sami mawon nggih. Yang penting di dalam setiap waktu kita jangan kosong dari amal. Jangan ada kekosongan kita beramal. Kita jangan mengganggu amalnya orang lain. Jangan mengklaim paling apik iku aku, paling apik ngamalku. Apa bae mboten saged. Paling apik iki wong ngaji. Wong mulang paling apik mboten kena. Engko wong tarekah muni paling apik ya tarekah. Ora tarekah bahaya. Mengko wong sing alis sedekah lah kowe tarekah, kowe ngaji nek wong-wong do fakir. Kowe dituntut karo Gusti Allah. Mula aku wong sugih, aku gelem. Aku sing membiayani, aku yang menyantuni. Gak usah lolokan kayak begitu. Jalan menuju kepada Allah bisa berbeda-beda, tapi tujuan kita satu. Jadi sampeyan aja ana wong wis ngaji hikam kok moyoi kancane mboten. Ampun enten krana ibadah yang berbeda. Semuanya sama kalau memang benar-benar dilakukan lillahi ta'ala. Terus ngeten niku. Mula nggih sampean nek ndelok para wali-wali Allah niku beda-beda. Enten sing senengane sembayang terus. Enten sing ora sembayang tapi dia zuhud sekali. Kalau dunia itu benci tapi sembayangnya rapati nemen. Dia wirai sekali, sangat menjauhi dari perkara sing subhat. Tapi ngibadahe ora patya, ngibadah mandhae ora patya sregep. Ya ben kowe yo sregep sembayang deres Quran tapi nyenggol rono nyenggol ngene, padha bae. Nah, ada yang poso terus, ada yang napa menika salat terus. Biarkan ada yang dakwah terus. Itu memang sesuai dengan waridatil ahwal. Jadi berjenis-jenisnya amal, beraneka macam ragamnya amal, karena beraneka ragamnya warid yang datang di dalam hati orang tersebut. Atau
keadaan spiritual yang ada pada hati orang tersebut. Semuanya baik. Karena itu bagian daripada jalan menuju kepada Allah. Sama nanti krungu ngerti nih kok jalan, banyak jalan menuju Roma, ngerti nih. Banyak jalan juga menuju surga. Sampan saking ora isane ngamal iji akeh. Sabar niku ngamal malah sing pol-polan. Sampeyan wis kon piye, kon sembayang tenang piye, kon zikir tenang piye, diamuk bojo terus sabar. Niku amal niku. Jadi jangan kosongkan waktu kita dari amal sekecil apapun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'mal suwarun qaimah wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Amal itu ibarat bangunan yang tegak, bangunan yang kokoh, dan ruhnya bangunan yang kokoh itu adalah wujudu sirril ikhlas, atau nilai ikhlas di dalam amal itu. Sampan melihat sebuah bangunan ringkih peot-peot, karena apa? Karena di situ ada sesuatu yang kurang pas. Enten sesuatu yang kurang pas. Apa more onderdile, more durung dipasang, apa pondasine kurang kuat, melakno gampang doyong, meot-meot. Amal juga seperti itu, seperti asbah, seperti sesuatu yang bersifatkan wadak niki. Kalau sampan akan melihat amal itu menjadi tegak, menjadi kuat, ini harus dijiwai dengan sirril ikhlas. Dengan ikhlas ya sir itu, dengan sir itu ikhlas itu. Nah niki, mari kita introspeksi, kita koreksi diri kita sendiri. Amal kita itu sudah tegak atau belum? Amal kita itu sudah diberi ruh ikhlas atau belum? Kalau tidak ya mboyak bayik, amal kita itu mboyak bayik. Mila mari kita tegakkan amal-amal kita itu dengan meningkatkan ruhul ikhlas atau dengan meningkatkan sirrul ikhlas. Ikhlas ini macam-macam. Didawakan Mbah Kiai, ono ikhlase wong ahli ibadah biasa. Ikhlas yang paling rendah niku nggih amale ojo kelebon riak, baik itu riak sing cetha atau riak khafi, dan jangan dimasukkan kepentingan pribadi, kepentingan nafsu. Niku jenenge amal sing ikhlas. Sing dikatani paling ndek. Subhanallah, nek kalau sampean ningali niki sepertinya tidak pernah ada amal kita yang ikhlas. Jadi amal ikhlas itu bertingkat-tingkat. Ikhlasnya orang ahli ibadah. Di sini Mbah Kiai menempatkan urutan ini yang paling rendah adalah selamatnya amal itu dari riak. Riak itu dari pamer. Apalagi sampai ujub. Dari riak, baik riak itu sing cetha riak atau riak niku sing ora ketara. Enten to riak khafi kalian riak jali. Kadang-kadang kalau sampean ngerti secara lahir tidak riak, tapi dalam hati sampean masih tersimpan riak. Misalnya sampean memberikan sedekah, sampean lalekno kepada orang. Suatu ketika orang itu menyakitkan sampean kelingan orang ngerti dikai wong malah niki sampean niki enten riyake niku, tapi ora ketara. Sampean ngerti, kula ngaji ngeten iki ana riyake. Kula ngomong mboten enten riyake. Mboten enten riyake. Wis awit biyen aku ya ngene iki. Kok tampa cek ora kok tampa. Diseneni wong wedok cek ora senani wis ngene iki aku ngaji. Tapi pada suatu ketika tiba-tiba ada orang mengkritik saya, mencaci saya. Hatiku kok serik.
itu berarti masih ada sisa-sisa riak di dalam. Angel dan Quran. Saman sakit amal ngeten niki sing betul-betul itu karena Allah, kita lepas. Begitu kita amal itu adalah karena Allah, kita mencari pahala Allah, kita lari dari siksa Allah, semuanya disanatkan kepada Allah. Niku masuk dalam bagian ikhlas, tapi ikhlas yang dalam tingkatan rendah. Kita masih mengakui bahwa amal itu dari kita, tapi karena Allah, untuk Allah, agar dapat surga, agar selamat dari niku ikhlas. Tapi ikhlas yang tingkat ndek-ndekan. Ada ikhlasnya muhibbun, ikhlasnya orang yang mencintai Allah. Dia beramal untuk mengagungkan Allah, karena Allah itu harus diagungkan, harus dipuji atas pemberiannya kepada kita semuanya yang tidak henti-hentinya, tidak mengenal kita taat atau tidak, tetap kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian kita beramal ikhlas karena keagungan Tuhan, tidak karena pikiran apa-apa. Tidak mencari pahala, tidak takut pada siksa. Tapi dia masih menganggap bahwa amal itu dari saya. Ini tingkatan yang kedua, tingkatan ikhlasnya muhibbin. Rabi'ah al-Adawiyah pernah mengatakan begini, ya Allah, saya ibadah pada kamu tidak karena takut nerakamu dan tidak karena ingin masuk di surgamu. Ibadah saya itu semata-mata karena mengagungkan depan kamu, dan karena kamu Gusti itu zat yang hak diagungkan. Saya tidak pamrih apa-apa. Tapi ini masih kurang. Karena apa? Karena Rabi'ah al-Adawiyah masih menisbatkan amal itu pada dirinya. Ini masalahnya. Tapi sudah kelas bagus, zaman kula wis ora iso. Yang paling bagus lagi adalah ikhlasnya orang yang makrifat. Ikhlasnya makrifat itu sudah tidak merasakan kalau saya ini amal. Saya bisa sembahyang itu ada karena kekuatan Allah, karena kehendak Allah. Tidak mikir sama sekali kepada ini adalah karya saya, sama sekali. Tidak ada haulan, tidak ada kekuatan. Maka dia beramal, tidak beramal kecuali amalnya itu dengan Allah, dengan kekuatan Allah, dengan pertolongan Allah. Tidak pernah dia berpikir beramal karena usaha saya, ikhtiar saya. Saman beda ke. Benda ini tipis nih, tipis, tapi itu menandakan satu pangkat-pangkat tertentu pada nilai ikhlas. Ana wong sing muni ikhlas ku gambarane kaya kowe tukang parkir, kowe njogo montor pirang-pirang, terus montore dijikuk karo sing duwe, ya selah monggo-monggo. Ora pas niku, sebab dhek ora diopahi ya ngrundel. Orang jogo-jogo tok mesti ana grundele. Nah niku. Ya seperti itulah, mari kita nanti kita hayati sendiri, kita perdalam sendiri. Ya, yang penting di dalam hati kita ada ikhlas. Pernah kemarin saya terangkan, ada orang bertanya, Mbah Kiai, ikhlas itu bisa ditututi atau tidak, Mbah Kiai? Bisa. Ketika sampean masih belum mengerti kalau amal itu selalu minta disanjung, minta dihargai, begitu sampean ngerti ikhlas, aduh berarti amal wingi kae wis ora kanggo kabeh ya, sebab aku wingi ke amal ke urung ngerti ke ora ikhlas, ditututi iso. Ya Allah Gusti, sing wingi niku sing kula mboten ikhlas, kula ikhlasake, dadi ikhlas niku. Bisa jadi ikhlas, jadi sakit dipun tututi, dipun kodoni sakit. Nggih mun, semanten riyen. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.